Terima kasih, matur suwun. Nggih, sami-sami Bapak. Sawerane sida ra? Ya jenengan rasane Kose, pripun? engko tak jigokke ya. Ning sida nek camat ngomong ning kene ra jigokke tenan iki isin karo wargane. Lah nggih kudune nggih duwe no. Wah, akeh. Maksudnya duwe isin lho. Oh, isin. Nggih. Tak saweri kok Pak Dalang tenang. Nggih, Mas. Nggih. Nggih, matur nuwun Bapak. Nggih. Pripun ta? Balik meneh. Jare oke. Oh ya. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangke malih. Nggih. Mboten sah dipenggalih, Pak. Sampeyan nek menggalih swara sinden boros. Iya. Amin di matur nuwun nggih, Pak. Mangke tindak riki malih nggih, Pak. Mangke nembang malih nggih, Pak. Calcul. Bareng sesuk-esuk wis kukut gamelane. Waduh. Sedekah. Sedekah apa awake lemu kaya ngono kok sedekahi. Ya nyodakoi ngono lho. Iya ora Niki apa-apa. sampun nggih. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Ya.